Lur saiki awake dhewe wis ana ning desa ning nggone tlatah Candi Gunung Wukir. Nah, Candi Gunung Wukir kuwi candi papan ditemokake prasasti Canggal. Candi Gunung Wukir minangka candi penting sing kudu tak tekani, merga iki minangka papan panggonan ditemokake prasasti sing paling tuwa ing jaman Mataram kuno. Nanging merga wis kewengen lan papane sing mencil, wengi kuwi aku wurung kanggo nyambangi. Setahun candake, aku nembe kelakon rene maneh. Kira-kira jam 7:30 isuk, aku wis tekan ing papan sing padha. Kanthi dhewean, aku budal mendhuwur kanggo iso weruh langsung kaya piye kahanan ing kono. Jadi dulu itu pada tahun 1925 sampai 1930, candi ini dibuka oleh Belanda. Lantas ditemukan ada 3 struktur candi Perwara dan 1 struktur candi induk. Terus ditemukan prasasti yang menceritakan di situ adalah pendirian sebuah Linggayoni di Bukit Kunjara-Kunja. Dan didirikannya ini adalah pada tahun 732. Saka prasasti Canggal sing saiki disimpen ing Museum Nasional Indonesia, awake dhewe oleh katrangan yen ing papan iki nate dienggo slametan sing diprakarsai dening Raja Sanjaya. Merga dekne wis kasil nata maneh kerajaane lan jumeneng ing keprabon kanthi aman sakwise kasil ngalahake mungsuh-mungsuhe. Slametan kuwi dipengeti kanthi cara ngedegake lingga ing dhuwur Gunung Stirangga utawa sing saiki diarani Gunung Wukir. Kuwi kedadian nalika Sanjaya wis dadi raja. Banjur kapan Sanjaya dadi raja ing Jawa? Yaiku ing taun 717. Rujukane yaiku saka interpretasi ing prasasti Taji Gunung lan prasasti Timbangan Wungkal. Dene nalika kuwi ing tlatah donya liyane, bareng karo munggah keprabone Sanjaya ing Mataram kuno, ing kerajaan Umayyah sing pusate ing Damaskus Suriah, Umar bin Abdul Aziz uga munggah keprabon ngganteni dulur misane Sulaiman bin Abdul Malik. Ing taun iki, pasukan Umayyah sing dipimpin Maslamah bin Abdul Malik ngepung ibu kota Kekaisaran Bizantium ing Turki utawa Romawi Etan sing sejatine wis ringkih merga perang saudara sing diarani anarki 20 taun. Nanging pangepungan iki nyatane isih gagal kanggo nguasani Bizantium. Pasukan Umayyah mundur ing taun 718. Banjur saka ngendi asale Sanjaya? Miturut prasasti Canggal, Sanjaya nyebut yen dheweke nerusno kekuasaane Raja Sana sing kerajaane ajur diorak-arik musuh. Sapa musuhe Sana? Yen ngrujuk ing prasasti Kota Kapur, musuhe kira-kira ya kuwi Sriwijaya. Prasasti iki nerangake yen Sriwijaya ngirim pasukan ing tanggal 8 Februari 686 kanggo ngukum bumi Jawa sing dianggep ora mituhu. Kedadian iki uga ndadekake kerajaan Tarumanegara bubar. Miturut Pak Purbacaraka saka interpretasi prasasti Sajamerta lan carita parahyangan, Sana kuwi kemungkinan keturunane Dapunta Selendra. Tulisane iki diperkirakno tigae ing abad pertengahan akhir abad 7 Masehi. Iki nyebutake sawijining pawongan sing asmane Dapunta Selendra. Prasasti Sajamerta dadi mata rantai peninggalan budaya sing nyebutake jeneng Shailendra.
Profesor Bukhari nyimpulake yen Dapunta Sailendra minangka leluhur utawa wangsakara saka raja-raja Sailendra. Fakta yen prasasti iki nganggo basa Melayu kuno nuduhake anane pasrawungan sing raket karo Sumatera utawa Sriwijaya. Nanging saka dununge sing ana ing Pantura Jawa Tengah menehi teges yen wangsa iki wis ngoyot ing Jawa lan duwe gegandhengan karo Holing. Adoh sadurunge Sanjaya dadi raja Mataram kuno. Saka prasasti iki iso dingarteni yen Dapunta Sailendra kuwi agamane Hindu-Siwa. Saka Batang saiki awake dhewe balik meneh menyang Magelang. Saka prasasti Canggal lan Candi Gunung Wukir iki iso dimangerteni yen Sanjaya nganut agama Hindu-Siwa, padha karo agamane Dapunta Sailendra. Ciri penganut Hindu-Siwa yaiku papan sembayange ana ing gunung-gunung. Mula rajane uga diarani Sailendra sing tegese panguwasa gunung. Saila kuwi gunung, Indra kuwi panguwasa. Sailendra uga ngrujuk ing sebutan kanggo Dewa Siwa. Manggone Dewa Siwa yaiku ing Kailasa. Ing jaman kuno, Dieng dianggep minangka papan panggonane Dewa Siwa. Tembung Kailasa uga dadi jeneng museum ing Dieng, yakuwi sak ngarepe Komplek Candi Arjuna, Banjarnegara. Kailasa uga dadi jeneng kuil ing India lan uga ngrujuk ing sawijining gunung ing perbatasan Tibet lan Cina, yaiku Gunung Kailas. Ing kapercayaan Hindu, telu-telune dianggep minangka papan panggonan Dewa Siwa utawa Sailendra ing kapercayaan lokal. Ing taun sing padha karo digawene prasasti Canggal, ing Eropa, Charles Martel, pemimpin kaum Franka, kasil ngalahake pasukan Umayyah ing perang Tours utawa Poitiers. Kedadian iki ndadekake mandhege ekspansi Islam menyang Eropa Kulon. Isih ing taun sing padha, nalika Jawa lagi mbangun kekuatan anyar, kerajaan Sriwijaya uga saya ndadi kanggo nancepake dominasine minangka panguwasa maritim ing Selat Malaka. Sriwijaya dadi kerajaan sing nguasani jalur perdagangan antarane India lan Cina. Panemuan situs kapal ing Punjul Harjo Rembang sejatine uga iso dadi pituduh yen wawasan maritim Nuswantara uga katon ing tanah Jawa. Saka tes karbon dating iso dimangerteni yen umur kayu iki saka abad 7 nganti 8. Anjen durung iso dipesteni prau iki sejatine duweke sapa. Iso wae duweke Mataram kuno, uga iso wae duweke Sriwijaya. Ning sing jelas yen ana prau, kemungkinan ing kene uga ana pelabuhan. Lan miturutku tlatah sakubenge Selat Muria sing nate dadi pusat pamrentahan Holing iki minangka papan sing cocok kanggo lalu lintas kapal lan pelabuhan ing jaman mono. Ing awitan abad 8, Holing wis ora nate disebut maneh dening warta Cina. Menawa wae wis takluk dadi sangisore Sriwijaya utawa nglebur karo Mataram kuno. Sing jelas pusat peradaban Jawa awit geser saka pesisir lor menyang sisih tengah, utamane ing eks Karisdenan Kedu, Yogya lan peradabane ngrembaka saka Ungaran nganti tekan Dieng. Ing Ungaran ana kompleks percandian sing sumebar ing gunung-gunung sing diarani Candi Gedung Sanga. Candi iki minangka candi tuwa kaping pindho sing corake Hindu-Siwa sawise Candi Dieng utawa kira-kira dibangun sejaman nalika pamrentahan Sanjaya. Pembangunan kompleks candi sing amba iki diperkirakno ora mung digawe ing sak jaman, nanging diterusno dening peneruse Sanjaya, kayata Rake Panangkaran sadurunge pindah keyakinan dadi penganut Buddha.
Ing tanggal 4 Oktober 746 Masehi, Rake Panangkaran munggah ke Prabon. Sumbere yaiku saka prasasti Wanua Tengah telu. Rake Panangkaran sing sadurunge nganut Hindu Siwa pindah agama dadi Buddha sawise ditinggal sedo bapake. Sumbere yaiku saka prasasti Sangkara. Isi prasasti iki mathuk karo carita Parahyangan. Ing naskah iki uga diceritakake yen Sanjaya menehi wasiat marang Rake Panangkaran supaya pindah agama Buddha. Pindahe Rake Panangkaran dadi penganut Buddha iki dadekake kerajaan Medang duwe sesrawungan sing apik karo kerajaan Sriwijaya. Ing jaman Rake Panangkaran lan raja-raja Buddha sabanjure ing Jawa Tengah, ora ana bukti sing critakake perang antarane Sriwijaya lan Medang. Koalisi Jawa Sumatera iki ndadekake pamrentahan Rake Panangkaran dadi kuat lan akeh mbangun candi-candi Buddha ing tlatah Jawa Tengah. Senajan Rake Panangkaran pindah Buddha, nanging anak-anake Sanjaya liyane isih ana sing tetep nganut agama Siwa. Semono uga sebagian rakyate. Saengga nalika kuwi ing Jawa ana rong agama dominan yaiku Hindu Siwa lan Buddha Mahayana. Ing taun 750 Masehi kedadian revolusi Abbasiyah. Kekhalifahan Umayyah runtuh lan diganteni dening Kekhalifahan Abbasiyah. Kekhalifahan sing wis ngadeg 91 taun kuwi pungkasane bubar merga disebabake kahanan internal sing ringkih. Dene ing sisi eksternal yaiku merga mecungule gerakan Abbasiyah sing didukung kaum Syiah pendukunge Sayyidina Ali. Gerakan iki ndadekake kekuatan militer sing kasil ngalahake pasukan Umayyah ing Kali Zab, Irak. Ibu kota pusat peradaban Islam banjur dipindah saka Damaskus, Suriah menyang Baghdad, Irak. Zaman Abbasiyah bakal dadi zaman keemasan Islam ing babagan sains lan budaya. Ing taun 751 Masehi kedadian Perang Talas, yaiku konflik antarane Kekhalifahan Abbasiyah lan dinasti Tang Cina. Abbasiyah menang lan kasil ngendheg ekspansi Tang menyang kulon. Kedadian iki ndadekake penyebaran teknologi kertas saka Cina menyang Abbasiyah lan Barat. Ing taun 755 Masehi kedadian Kraman Anlusan. Iki minangka awitan perang saudara Geden sing ndadekake dinasti Tang, salah siji kekaisaran paling kuat ing donya, dadi ringkih permanen. Ing tanggal 21 November 760 ing Jawa digawe prasasti Dinaya dening raja kerajaan Kanjuruhan kang aran Gajayana, sing isine silsilah keluarga lan perintah kanggo gawe reca Agatsya ing Candi Badut. Lan ing taun 762 digawe prasasti Kanjuruhan kanggo pengetan digawene reca Agatsya lan Candi Badut. Ing taun 762 kuwi nalika Raja Gajayana lagi nganakake pengetan ing Irak, kutha Baghdad diresmekake dadi kutha pusat ilmu pengetahuan dening Kekhalifahan Abbasiyah. Ing taun 767 Imam Abu Hanifah An-Nu'man bin Tsabit, Imam Mazhab Hanafi, seda ing yuswa 67 taun. Mazhab Hanafi dikenal minangka mazhab ahli qiyas utawa akal. Mazhab iki bakal ngrembaka ing Abbasiyah merga dadi mazhab pamrentah nalika Khalifah Harun al-Rasyid. Ing taun sing padha karo sedane Imam Abu Hanifah ing Gaza, Palestina, Imam Syafi'i lair. Lan ing Jawa, kerajaan Kanjuruhan sabanjure ora ana kabare maneh, kira-kira menawa wis ditaklukake dening kerajaan Medang. Ing taun 774, Charlemagne Raja Frank
nyelametake Paus saka serangan Lombardia lan nguasani meh kabeh tlatah Italia. Ing taun 775 digawe prasasti Ligor dening Sriwijaya sing isine nyritakake raja-raja Sriwijaya saka wangsa Sailendra. Prasasti iki ditemokno ing Nakhon Si Tamarat, Thailand Kidul, sing nuduhake ekspansi kekuatan Sriwijaya nganti semenanjung Melayu sak ngisore Raja Darma Setu. Prasasti iki uga nuduhake kekuatan wangsa Sailendra sing ora mung menehi pengaruh ing Jawa nanging uga Sriwijaya. Jawa nalika kuwi isih dipimpin Rake Panangkaran sing wis tuwa lan siap-siap nganakake suksesi. Ing taun 778 Rake Panangkaran sing wis kuwasa 32 taun ngetokake prasasti sing jenenge Prasasti Kalasan. Prasasti iki nyebutake anane panyuwunan saka pihak keluarga Sailendra marang Maharaja Panangkaran ben digawekake sawijining gedhong suci kanggo nyembah Dewi Tara. Iki minangka bukti toleransi panguwasa Buddha marang penganut Hindu Siwa, sekaligus bukti awitane anane pencampuran kapercayan antarane Hindu Siwa lan Buddha Mahayana. Pencampuran iki bakal diarani Tantrayana. Nah, gedhong kuwi dijenengi Tarabhavanam utawa saiki dikenal minangka Candi Kalasan. Campuran iki katon ing Candi Kalasan sing sejatine minangka candi Buddha nanging kanggo pamujan Dewi Tara, yaiku Dewi Hindu. Saliyane nerangake ngadeke Candi Kalasan, Prasasti Kalasan uga nerangake ngadeke wihara kanggo para biksu sing saiki diarani Candi Sari. Dununge ora adoh saka Candi Kalasan. Kira-kira bareng karo peresmian Candi Kalasan lan Candi Sari, ing Magelang uga awit dibangun candi Buddha liyane sing bakale dadi candi gedhe sing megah, yaiku Candi Borobudur. Candi iki dibangun kanthi bertahap lan butuh wektu kira-kira 47 nganti 50 taun. Ing taun 781, Imam Ahmad bin Hambal sing bakale dadi Imam Madzhab Hambali lair ing Baghdad, Irak. Ing tanggal 26 September 782 dibangun maneh candi sing corake Buddha Mahayana yaiku Candi Lumbung dening Raja Indra alias Dharanindra utawa Sri Sanggrama Dananjaya. Sumbere yaiku saka Prasasti Klura. Prasasti iki uga menehi paraban Dharanindra kanthi aran Wairiwara Wirawardana sing ateges penumpes mungsuh sing kendel. Dharanindra minangka karakter sing wani ngadepi perang. Dheweke miwiti ekspedisi angkatan laut militer ing luar negeri lan kasil ndadekake wangsa Sailendra nguasani Ligor ing semenanjung Malaya. Saka Jawa, dhekne mimpin akeh wilayah vasal kalebu Sriwijaya sing wis kasil dikuasani. Raja Indra utawa Wairiwara Wirawardana ora katulis kanthi eksplisit ing daftar raja-raja Medang ing Prasasti Mantiasih lan Prasasti Wanua Tengah Telu, nanging malah katulis ing Prasasti Nalanda sing minangka prasastine Kerajaan Sriwijaya. Disebutake ning kono yen Wairiwara Wirawardana duwe anak Samaragrawira sing dadi mantune Raja Sriwijaya Darma Setu. Samaragrawira bakal duwe anak aran Balaputra Dewa sing dadi Raja Sriwijaya. Oke, iki Candi Lumbung. Wis ana sadurunge Candi Prambanan. Ing tanggal 6 Maret 784, Rakai Panaraban munggah ke Prabon ngganteni Rakai Panangkaran. Sumbere yaiku saka Prasasti Wanua Tengah Telu. Dene ing Prasasti Mantiasih nyebut asmane kanthi aran Rakai Panunggalan. Dadi iki minangka wong sing padha. Nanging ora diterangake babagan sapa sejatine Rakai Panaraban kuwi. Anake Rakai Panangkaran utawa wong liya. Informasi ing Prasasti Wanua Tengah Telu iki rada mbingungake. Sebab nalika Rakai Panaraban dilantik,
Ing Jawa uga ana Raja Indra utawa Dharanindra. Mosok iya ana rong raja ing tanah Jawa. Sadurunge prasasti Wanua Tengah Telu ditemokake, sejarawan Slamet Mulyana duwe pinemu yen Rake Panunggalan utawa Rake Panaraban kuwi padha karo Raja Indra. Nanging iki dianggep rada aneh merga Raja Indra wis ngresmekake Candhi Lumbung ing taun 782. Mosok lagi dilantik ing taun 784. Ning menawa ya iso wae ngono. Misale ndekne wis diwenehi hak kanggo ngresmekake dhisik, kan ya iso wae pelantikane keri. Iki isih dadi diskusi ing para sejarawan nganti saiki. Aku dhewe luwih sarujuk panemune Pak Slamet Mulyana sing nerangake yen Raja Indra kuwi ya Rake Panaraban alias Rake Panunggalan. Merga raja sadurunge yaiku Rake Panangkaran mesine wis tuwa lan nek tak itung wis kuwasa nganti 38 taun. Kuwi periode sing lumayan suwe. Lan alasan sing paling kuat yaiku ana ing isi prasasti Abayagiri Wihara sing ditemokake ing Bukit Ratu Boko. Prasasti iki nerangake yen Rake Panangkaran ancen mundur saka keprabon sadurunge seda kanggo golek ketenangan batin ing wihara sing dibangun ing kompleks Candhi Ratu Boko. Jadi tugas kerajaan dipasrahake dening Rake Panaraban. Senajan dekne durung dilantik. Yen dikathukake karo prasasti Nalanda, Rake Panaraban banjur duwe anak Samaragrawira sing kawin karo Tara anake Raja Sriwijaya. Banjur duwe anak aran Balaputra Dewa. Ing wulan September 786, Harun al-Rasyid munggah ke Prabon dadi khalifah ing Abbasiyah. Khalifah Harun al-Rasyid mimpin kekhalifahan Abbasiyah nganti taun 806 utawa nganti 23 taun suwene. Kisah-kisah Abu Nawas kuwi ana ing jamane khalifah iki. Jaman iki dikenal minangka puncak kejayaan Islam sing pusate ana ing Baghdad, Irak. Ing taun 792 digawe prasasti Abayagiri Wihara sing tegese wihara ing gunung sing bebas saka bebaya. Dununge ana ing Bukit Ratu Boko. Prasasti iki miturutku digawe kanggo pakurmatan marang Maharaja Panangkaran sing nembe seda. Nalika kuwi tlatah ing sakupenge kene minangka tlatah sing wargane akeh nganut Buddha ing jaman Rake Panangkaran. Ora ado saka kompleks situs Ratu Boko uga dibangun candhi Buddha sing dijenengi Candhi Banyuniba. Dijenakno Candhi Banyuniba merga dhisik nalika ditemokake candhi iki isih netesake banyu saka dhuwur payone. Lan saka bentuke sing duweni stupa, candhi iki kalebu candhi sing corake Buddha. Ing taun sing padha karo digawene prasasti Abayagiri Wihara, uga digawe prasasti Manjusrigra kanggo peresmian Candhi Sewu. Candhi iki digawe minangka monumen pakurmatan kanggo Rake Panangkaran sing nalika kuwi wis seda. Sing ngresmekake yaiku Rake Panaraban utawa Dharanindra. Ya kuwi Candhi Sewu dibangun kira-kira ing jaman Rake Panangkaran sing agamane Buddha. Candine uga candhi corak Buddha. Iki minangka kompleks candhi Buddha paling gedhe kaping pindho ing Jawa sakwise Borobudur. Nanging digawe luwih dhisik sadurunge Candhi Borobudur. Candhi Sewu ana ning sebelah kene lan kuwi ditemokake ing Desa Prambanan sing ora adoh saka Candhi Lumbung. Nah, Candhi Lumbung sing sebelah kono. Nah, sing iki jenenge Candhi Bubrah. Dadi ana 3 candhi liyane sing ning sekitare Candhi Prambanan ya kuwi Candhi Lumbung, Candhi Bubrah lan Candhi Sewu. Candhi-candhi kuwi minangka candhi sing duwe corak Buddha. Ing taun 793, Lindisfarne ing pesisir Inggris diserang dening wong-wong Viking. Prastawa iki dianggep minangka awitan saka jaman Viking sing asring neror Eropa nganti atusan taun suwene.
Ing taun 796 Imam Malik, Imam Madzhab Maliki séda ing yuswa 84 taun. Panjenengane kelahiran Madinah, Arab lan minangka imam tuwa kaping pindho sawise Imam Hanafi. Panjenengane dikenal minangka ahli hadis ing kutha Madinah. Ing dina Natal taun 800, Charlemagne utawa Karel Agung dilantik dadi Kaisar Romawi Suci dening Paus Leo III. Pelantikan iki nandai pulihe kekaisaran ing Eropa Kulon lan dadi pondasi kanggo majune peradaban Eropa abad pertengahan ing babagan seni lan sastra sing diarani Renaissance Caroling. Ing taun 802, kekuatan Medang sing dipimpin Raja Indra sing kawentar kuat ing penaklukan awit ringkih merga rajane wis tuwa lan isih durung nunjuk penerus Medang sabanjure. Kahanan suksesi Jawa sing lagi ringkih kuwi dimanfaatke Jayawarman loro kanggo nganakake proklamasi sing nobatake dheweke dadi Cakrawartin utawa Raja Jagat ing Gunung Mahendraparwata, Kamboja. Sadurunge Kamboja minangka daerah jajane Jawa sangisore dinasti Sailendra sing kuwasa ing Medang lan Sriwijaya. Proklamasi Jayawarman loro iki dadi tandha ngadege kekaisaran Khmer ing peradaban Angkor sing bakal mbangun candhi sing kawentar yaiku Angkor Wat. Ing taun 803 sakwise Rake Panaraban utawa Raja Indra seda, peneruse dudu Samaragrawira sing nalika kuwi dadi mantune Raja Sriwijaya. Nanging diterusake Rake Warak. Ing tanggal 3 Maret 803 Rake Warak sing jeneng asline Dyah Manara munggah ke Prabon. Yen Raja Indra utawa Rake Panaraban kuwi agamane Buddha, Rake Warak agamane Hindu Siwa. Dadi balik ning Raja Hindu maneh. Saka ngendi aku iso muni ngono? Yaiku saka gelar anumertane kang aran Sri Maharaja Sang Lumah Ike Lhasa, sing tegese Maharaja sing disarekake ing Kailasa. Kaya sing tak terangke sadurunge, Kailasa minangka panggonane Dewa Siwa. Rake Warak bakal mimpin kerajaan Medang lumayan suwe nganti 24 taun. Sumbere saka Prasasti Wanua Tengah Telu lan Mantiasih. Iki minangka jaman sing relatif stabil ing Jawa. Ing taun 808, wong Cina awit iso nggawe bubuk mesiu. Ditemokno dening para alkemis kanthi ora jarak nalika eksperimen arep nggawe ramuan medis sing iso nggawe awet nom. Bubuk mesiu minangka salah siji saka 4 penemuan gedhe sing diprakarsai dening Cina, bareng karo penemuan kertas, kompas, lan percetakan. Ing taun 814, Charlemagne Kaisar Romawi Suci sing uga nguasani kekaisaran Franka seda. Tlatah kekaisaran sing amba iki ndadekake masalah ing suksesi sing bakal ndadekno wilayah Eropa dadi pecah. Ing taun 820 Al-Khawarizmi nerbitake buku sing judule Al-Jabr wal Muqabalah. Diterbitke ing Baghdad. Karya iki dadi dasar ilmu aljabar modern lan ngenalke angka 0 sarta sistem desimal marang peradaban sadonya. Ing taun sing padha karo penerbitan buku Al-Jabar ing Mesir, Imam Syafi'i seda ing yuswa 53 taun. Asma asline Imam Syafi'i yaiku Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i Al-Quraisy. Nalika gesang, Imam Syafi'i meguru marang Imam Malik sing dikenal minangka ahli hadis. Banjur tindak menyang Irak lan ngangsu kawruh marang ulama Irak sing dikenal minangka ahli qiyas. Madzhab Syafi'i lair ing Mesir sadurunge dienggo dening wong-wong muslim ing tlatah liyane, kalebu Indonesia. Saiki awake dhewe balik ning Indonesia. Ing Jawa, tanggal 26 Mei 824 digawe sawijining prasasti sing jenenge Prasasti Karangtengah utawa Prasasti Kayumungan dene Pramodawardhani, putrine Samaratungga saka wangsa Sailendra. Jeneng Samaratungga ora mlebu kanthi eksplisit ing daftar raja-raja Medang kayata sing disebutake ing Prasasti Mantiasih lan Wanua Tengah Telu, nanging disebut ing Prasasti Karangtengah sing gegandengan karo ngadege candi Buddha iki. Dekas Paris lan Krom duwe pinemu yen Samaratungga kuwi wong sing padha karo Samaragrawira, anake Raja Indra utawa Rake Panaraban. Dene Pak Slamet Mulyana duwe pinemu yen Samaratungga kuwi anake Samaragrawira, dulure Balaputra Dewa. Aku melu pinemune Pak Slamet Mulyana. Merga oleh mathuk karo interpretasiku ing prasasti-prasasti liyane. Dadi
Saliyane duwe anak Balaputra Dewa sing minangka anak ruju, Samarawira uga duwe anak Samaratungga. Saliyane nerangake babagan identitas Pramodawardhani lan Samaratungga, prasasti iki uga nerangake pembangunan Candi Buddha ing alas papringan utawa Candi Mendut lan pembangunan bangunan suci Jinalya utawa Candi Borobudur. Yuk, let's go. Tujuan Anda berada di sebelah kiri. Saka Candi Mendut saiki ning Candi Pawon. Candi Pawon minangka candi kanggo nyimpen awu jenazahe Raja Indra, mbahe Samaratungga. Dununge ora adoh saka Candi Borobudur. Candi Mendut lan Candi Pawon dibangun ing garis lurus karo Candi Borobudur. Iki minangka bagian saka ritual keagamaan Buddha. Ing taun 820 sak ngisore prakarsane Samaratungga, konstruksi masif Borobudur diperkirakno wis rampung kanthi paripurna lan dadi pusat ziarahe umat Buddha sak donya. Nalika Borobudur diresmekake, Medang dipimpin dening rong kekuatan, yakuwi Rakewara sing kanthi de jure nyandang Raja Medang lan Samaratungga sing uga duwe kekuatan kanthi de facto. Diperkirakno Samaratungga bakal dadi raja sakbanjure. Nanging kasunyatane ora ngono. Ing tanggal 5 Agustus 817 Dyah Gula munggah ke Prabon. Dyah Gula minangka raja sing periodene ora suwe, yaiku ora ana setahun. Diperkirakno ana sawijining intrik sing ndadekake pamrentahane mung sedelok. Jeneng Dyah Gula ora kecathet ing Prasasti Mantyasih nanging kecathet ing Wanua Tengah Telu. Ing tanggal 24 Januari 828 Rake Garung munggah ke Prabon ngganteni Dyah Gula lan bangun stabilitas sakwise ontran-ontran ing jamane Dyah Gula. Jenenge kecathet ing Prasasti Garung, Wanua Tengah Telu lan Mantyasih. Ing Prasasti Wanua Tengah Telu diceritakake yen Rake Garung mbalekake status sima utawa tanah perdikan wihara ing Pikatan utawa Paksi sing sadurunge dicabut dening Rakewara Dyah Manara. Iki penting kanggo mangerteni sapa sejatine Rake Garung iku. Unine kaya ngene. Tegese yaiku tlatah wihara sing disebut Paksi sing ana ing Puramadya utawa Wanua Tengah biyen kuwi diwenehi hak khusus dening Raja Pananggaran. Nanging hak kasebut dijabut dening Raja Dyah Manara sing murka. Banjur para pimpinan wihara iki diperintah dening Raja Garung supaya njupuk balik hak-hake maneh. Ukara Narendrena Manarahe Naragina sing tegese Raja Manara sing murka nuduhake yen ana sawijining konflik ing kerajaan Medang nalika Rakewara utawa Dyah Manara. Ada dasar babagan iki aku duwe penemu yen Rake Garung ora duwe gegandhengan keturunan karo Rakewara Dyah Manara lan justru duweni ideologi lan agama sing beda. Miturut Pak Slamet Mulyana, Rake Garung ora liya yaiku Samaratungga. Lan ada dasar katerangan sing tak terangke ku mau, aku sarujuk marang pinemu iku, yaiku Samaratungga kuwi wong sing padha karo Rake Garung. Ing taun 830-an, putrine Samaratungga kang aran Pramodawardhani banjur dinikahake karo Rakai Pikatan. Dheweke minangka raja cilik ing tlatah Pikatan sing jeneng asline Dyah Saladu. Iki dianggep minangka perkawinan politik kanggo nggayuh stabilitas kerajaan saka konflik agama. Merga Rakai Pikatan kuwi agamane Hindu, dene Pramodawardhani agamane Buddha. Terus wonten perkawinan silang ya antara dua agama. Yeah. Hindu Siwa sama Buddha Mahayana. Ya. Yen diitung saka kiprahe Samaratungga awit nggawe Candi Borobudur nganti dadi,
Mesine umure Samaratungga nalika kuwi wis tuwa. Nanging Samaratungga mung duwe anak wadon ontang-anting. Ing endi yen Pramodawardhani sing dilantik dadi raja iki bakal ndadekake konflik ing anggota keluarga liyane, utamane marang adine Samaratungga, ya kuwi Balaputradewa, paklike Pramodawardhani. Mula ragumun yen pamrentahan banjur dilakokake dening anak lan mantune kanthi de facto senajan durung resmi dilantik kanthi de jure. Iki minangka pilihan politike Samaratungga kanggo gawe aliansi strategis karo kekuatan Hindu Siwa saka keturunan Sanjaya ben tahta Mataram kuno tetep iso mudhun ing keturunane. Ing tanggal 11 November 1842 Pramodawardhani gawe prasasti sing diarani Prasasti Tri Tepusan. Prasasti iki uga diarani Prasasti Sri Kahulunan sing tegese permaisuri. Senajan sing lanang durung dadi raja, nanging tugas kerajaan wis dilakoni dening anak lan mantune Samaratungga kuwi. Mulane diarani kahulunan utawa permaisuri. Prasasti iki nyebutake peresmian tanah perdikan kanggo Kamulan Ibumi Sambara utawa sing dimaksud yaiku Candi Borobudur. Ing tahun 1843 ing Eropa dianakake perjanjian Verdun. Kerajaan Franka sing dipimpin Charlemagne resmi dipara dadi telu kanggo telung putune. Pembagian iki ndadekake peta geopolitik Eropa modern ing endi Fransia Kulon dadi Prancis, dene Fransia Wetan dadi Jerman. Ing taun 1845 ana kedadian sing jenenge gerakan anti Buddha ing Cina. Kaisar Wusong saka dinasti Tang menging rakyate nganut agama Buddha. Dene mulasara akeh wong ngecur ewon kuil lan meksa para biksu kanggo balik dadi warga biasa. Iki dadi titik mudune pengaruh Buddha ing Cina. Nalika ing Cina lagi ana ontran-ontran anti Buddha, ing Jawa uga ana pangowahan kekuatan saka Buddha menyang Hindu. Kompleks Candi Ratu Baka sing maune dadi panggonan ngibadahe wong Buddha dirombak dadi pemukiman lan kraton Hindu dening Rakai Walaing Empu Kumbayoni sing nganut Hindu Siwa. Dheweke minangka raja cilik ing wilayah Walaing. Ing prasastine dene nyebut yen dheweke kuwi minangka keturunan Raja Jawa sing leluhure saka Akandalapura Sumatera. Saka prasasti sing ditemokake ing kompleks Ratu Baka sakwise prasasti Abayagiri Wihara nuduhake yen kompleks iki sabanjure dadi papan panggonan wong Hindu Siwa. Saliyane iku Rakai Walaing uga nggawe candi sing corake punden berundak ing tlatah sakupenge Ratu Baka, kayata Candi Barong. Ciri khas bangunan ing tlatah iki ya kuwi duwe benteng kanggo pertahanan. Ora ado saka Ratu Baka uga ngadeg candi sing katon ijo ing pucuk gunung sing diarani Candi Ijo. Iki uga candi Hindu. Itu Candi Ijo. Betul, itu Candi Ijo. Oke. Nanti kalau teman-teman ke Candi Ijo juga bisa ke Candi Barong, itu di bawahnya, sampingnya ada stupa Dawang Sari, turun lagi nanti ada Candi Banyunibo. Ing tanggal 22 Februari 1847, Rakai Pikatan Dyah Saladu pungkasane munggah ke Prabon. Jenenge katulis ing prasasti Mantiasih lan Wanua Tengah Telu. Munggahe Rakai Pikatan dadi tandha pindahe kekuasaan saka Raja Buddha Mahayana menyang kekuasaan Raja Hindu Siwa. Nanging munggahe Rakai Pikatan iki ndadekake merine para pihak sing uga ngincer tahta Mataram kuno. Salah sijine ya kuwi Rakai Walaing Empu Kumbayoni. Lan ing teori liyane yaiku Balaputradewa, paklike Pramodawardhani sing diceritakake banjur mlayu menyang Sumatera. Ing taun 1850, Rakai Pikatan bangun candi Plaosan kanggo bojone sing agamane Buddha, Pramodawardhani. Candi iki unik merga nggabungake arsitektur Hindu lan Buddha minangka simbol toleransi utawa tresna.
Dheweke uga miwiti bangun Candhi Prambanan sing fenomenal kuwi. Candhi corak Hindu sing megah iki digawe kanggo nyaingi Candhi Borobudur sing corake Buddha. Ing taun sing padha karo ngadege Candhi Plaosan, Rakai Walaing Mpu Kumbayoni nggawe prasasti Haralingga sing critakake pembangunan lingga ing kompleks Kraton Ratu Boko. Saliyane ngowahi fungsi gedhong saka wihara Buddha dadi kraton lan pemukiman Hindu, Rakai Walaing uga nggawe benteng pertahanan saka watu sing ditumpuk-tumpuk. Saka digawene prasasti iki, dheweke bakal mbrontak marang Rakai Pikatan nganti kira-kira suwene 5 taun. Ing taun 851, munggahe Rakai Pikatan dadi raja uga dibarengi karo pembangunan candhi Hindu ing tlatah liyane. Ora mung ing poros Prambanan ning uga ing poros Kedhu Borobudur. Ing Magelang ora adoh saka lokasi Candhi Gunung Wukir, uga dibangun candhi sing saiki diarani Candhi Losari. Candhi iki kependhem lemah sawise kurugan bledosan Gunung Merapi. Candhi iki perlu tak tekani kanggo menehi salah siji bukti dasate bledosan Gunung Merapi nalika kuwi, sing dadi teori pindahe kerajaan Medang saka Jawa Tengah menyang Jawa Timur. Ing taun 855, Rakai Pikatan Diasaladu seda. Lan ing tanggal 17 Mei 855, Rakai Kayuwangi Diahlokapala munggah ke Prabon ngganteni bapake. Jaman Rakai Kayuwangi bakal dadi mangsa sing makmur kanggo Medang ing babagan ekonomi lan agraria. Rakai Kayuwangi minangka anak rujune Pikatan. Jenenge kecathet ing Prasasti Siwagra lan Wanua Tengah Telu. Dekne katulis minangka pendekar sing obahe kaya angin nalika mateni musuh-musuhe bapake. Ing taun 856, Rakai Kayuwangi nggawe prasasti Wantil sing uga dikenal kanthi aran Prasasti Siwagra. Prasasti iki nyathet kamenangan Rakai Pikatan saka musuhe sing ndelik ing benteng tumpukan watu. Benteng kuwi diperkirakno yaiku kompleks Kraton Ratu Boko sing dinggoni Rakai Walaing. Kanggo mengeti kamenangan keluargane lan kanggo ngesahake dominasi Hindu Siwa ing tanah Jawa, Candhi Prambanan diresmekake dening Rakai Kayuwangi lan disebut Siwagra utawa omahe Siwa. Ruang pertama niku wonten patung Siwa Mahadewa. Tangane sekawan, mripatipun 3. Patungipun asli, Mas. Oh, nggih. Saking taun 856 nggih. Rumiyin ya pun damel saking setunggal sela ageng. Ini berada di tengah-tengah candi Siwa. Ing taun sing padha karo peresmian Candhi Prambanan, Imam Ahmad bin Hambal Asy-Syaibani, Imam Madzhab Hambali, seda ing yuswa 75 taun. Panjenengane minangka muridé Imam Syafi'i sing paling nonjol lan terus nderekake Imam Syafi'i nganti tekan Mesir. Ing taun 859, ing Fes, Maroko, didegake universitas paling tuwa sak donya, yaiku Universitas Al-Qarawiyyin. Universitas iki didegake dening Fatimah Al-Fihri lan diakoni dening UNESCO minangka universitas sing ngetokake gelar paling tuwa sak donya sing isih ngadeg nganti saiki. Fatimah Al-Fihri minangka putrine Muhammad Al-Fihri, pedagang sugih sing migrasi saka Tunisia menyang Maroko. Ing taun 860 digawe prasasti Nalanda sing ditemokake ing India. Salah siji isine nyathet babagan Raja Deva Paladeva saka Benggala sing ngabulake panjaluke Balaputra Dewa kanggo mbangun asrama Buddha kanggo para murid Sriwijaya sing lagi sinau ing kono. Prasasti iki uga nuduhake yen Balaputra Dewa wis dadi raja ing Sriwijaya, kayata sing ditulis ing kono kanthi aran Raja saka Swarnadwipa utawa Sumatera. Ing sangisore pamrentahan Balaputra Dewa, Sriwijaya bakal nggayuh puncak kejayaan minangka pusat perdagangan lan pusat pasinaonan agama Buddha sak donya. Ing taun 862 ngadeg dinasti Rurik.
kepala suku Viking sing jenenge Rurik ngedekno kekuasaan ing Novgorod, Rusia. Kedadian iki dianggep minangka cikal bakal negara Rusia. Ing taun 808, ing Cina ditemokake alat cetak buku kaping pisanan. Buku sing pisanan dicetak judule Sutra Inten. Buku iki dicetak nganggo teknik blok kayu lan dadi buku cetak paling tuwa sak donya sing saiki disimpen ing perpustakaan British. Ing taun 809, kedadian kraman budak Afrika kanthi gedhen ing Basra, Irak sing diarani pemberontakan Zans. Zans tegese budak Afrika. Kraman iki dipimpin dening Ali bin Muhammad sing ngaku yen dekne isih keturunan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kraman iki kasil ndadekno para budak merdeka lan ngedekno negara dhewe nganti 14 taun suwene. Ing taun 871 ing Inggris, Alfred Agung mimpin kerajaan Wessex kanggo nglawan invasi Viking saka Denmark nganti taun 899. Dekne kasil mbentengi kerajaan lan usahane iki bakale kasil ndadekno nyawijine Inggris. Ing taun 875 kedadian pemberontakan Huang Chao. Iki minangka kraman saka golongan tani sing brutal lan ngejur dinasti Tang. Kraman iki kedadian nganti taun 884 lan ndadekake pirang-pirang yuta wong mati. Senajan ngono, dinasti Tang isih durung resmi bubar. Ing taun 879, ing Rusia ditegake negara sing jenenge Kievan Rus. Iki minangka negara sing kasusun saka konfederasi suku-suku Slavia sing dipimpin dinasti Rurik. Negara iki bakal ngadeg nganti taun 1612. Balik ing Jawa maneh, ing tanggal 17 Februari 885, Dyah Takwas munggah ke Prabon sawise Rakeh Kayuwangi Dyah Lokapala seda. Jenenge kecathet ing Wanua Tengah Telu. Sabanjure prasasti iki nyebutake yen Dyah Takwas ngguling sawise kuwasa mung 8 sasi. Diperkrakno ana sawijining ontran-ontran politik nalika kuwi. Dyah Takwas banjur diganti Rakeh Panumwangan Dyah Dawendra ing tanggal 3 Oktober 885. Rakeh Panumwangan uga ngguling sawise 2 taun kuwasa, medang ana ing jaman ontran-ontran. Ing 18 Januari 887, Rakeh Gurunwangi Dyah Badra munggah ke Prabon ngganteni Rakeh Panumwangan. Luwih parah saka raja-raja sadurunge, dheweke ditulisake malah minggat saka kraton sawise mung 17 dina njabat dadi raja. Nah, senajan mung sedelok dadi raja, ning Rakeh Gurunwangi isih kober kanggo gawe prasasti sing jenenge Prasasti Munggu Antan. Isine yaiku panetapan Desa Munggu Antan dadi desa perdikan bebas pajak. Sawise kuwi Mataram kuno ngalami jaman interregnum utawa ora duwe raja definitif. Suwene nganti 7 taun. Diperkiraakno pamrentahan dilakokno dening Dewan Menteri. Nalika jaman kekosongan kuwi, Rakeh Panumwangan sing digulingake Rakeh Gurunwangi gawe kerajaan anyar lan nganggo gelar Sri Maharaja Rakeh Limus Dyah Dewendra. Dheweke ngetokake prasasti Poh Dulur ing taun 890. Nanging sakwise kuwi ora ana kabare. Mlebu ing taun 894. Sawise ora ndhe raja nganti 7 taun, ing tanggal 21 November 894, pungkasane dilantik raja anyar ing Mataram kuno kang aran Rakeh Wunggal Humalang Dyah Jebang. Sumbere yaiku Prasasti Wanua Tengah Telu. Dene Prasasti Mantiasih nyebut jenenge kanthi aran Sri Maharaja Rakeh Watu Humalang. Unggal karo watu kuwi tegese padha. Ing taun 896, Rakeh Wunggal Humalang ngetokake prasasti dhewe sing jenenge Prasasti Panunggalan. Ing kono jenenge katulis kanthi aran Haji Rakeh Watu Humalang. Ing tanggal 10 Mei 898, Rakeh Watukara Dyah Balitung munggah ke Prabon ngganteni Rakeh Watu Humalang sing wis seda. Saka Dyah Balitung iki awake dhewe dadi iso ngerti jeneng raja-raja Medang sing tak sebutake mau. Merga sing gawe prasasti Mantiasih
lan prasasti Wanua Tengah telu sing dadi rujukan daftar raja-raja Medang yaiku Dyah Balitung. Mulane dekne uga diakoni minangka raja sing duweni keprigelan administrasi lan catetan sing apik. Ing jaman Raja Balitung, gunung-gunung ing tlatah Jawa Tengah awit asring bledos. Mula Dyah Balitung uga awit ngambakake tlatah kekuasaane lan sithik-sithik awit mindah kagiyatane marak mengetan. Kanggo jaga-jaga yen sak wayah-wayah tlatah sing saiki dinggoni wis ora iso dipanggoni maneh merga kebledosan gunung. Dene nalika kuwi ing benua Amerika sisih tengah ing taun 900 dadi taun keruntuhane Maya klasik, bangsa Maya klasik. Kutha-kutha gedhe bangsa Maya ing daratan cendhek sisih kidul awit ditinggalake kanthi misterius. Teori penyebabe merga ketiga dawa sing ndadekno garing, perang lan rusake lingkungan. Ing taun 907 Masehi, salah siji dinasti paling agung ing sejarah Cina yakuwi dinasti Tang pungkasane bubar. Dinasti Tang bubar tenanan sawise kaisar pungkasan dipeksa kanggo lengser ke prabon. Sawise kuwi Cina mlebu ing jaman periode 5 dinasti lan 10 kerajaan sing kebak ontran-ontran. Dene nalika kuwi ing Jawa, ing taun sing padha karo runtuhe dinasti Tang, prasasti Mantiasih digawe. Raja Dyah Balitung nulisake silsilah raja-raja gedhe ing Mataram, awit saka Sanjaya nganti dheweke. Iki dadi salah siji sumber sejarah kunci kanggo mengeti urutan Raja Mataram. Menawa kahanan kerajaan sing awit kena pralaya gunung mledos, ndadekake Raja Balitung krasa perlu kanggo nulis prasasti sing urut ben wong-wong sak banjure iso ngerti yen nalika kuwi nate ana peradaban. Ning ngarep persis prasasti Mantiasih yakuwi prasasti sing njelasake babagan silsilah raja-raja Mataram kuno. Awit ko Sanjaya sak mengisor. Nah, prasasti iki awitane tinggo acuan utama merga ditemokake dhisik sadurunge prasasti liyane yakuwi prasasti Wanua Tengah. Prasasti liyane sing digawe ing wektu sing padha yaiku prasasti Rukam sing ditemokake ing Desa Petarangan, Temanggung. Ora ado saka situs liangan. Salah siji isine nyritakake babagan sawijining desa sing ilang merga bledosan gunung. Sawise iku wargane padha pindah ing tlatah Wanua sing diarani Rukam. Bledosan gunung iki uga ngubur situs liangan sing dianggep minangka situs pemukiman Ketabat 3 Masehi. Balai arkeologi dulu neliti di sini, terus diidentifikasi kalau ini situs liangan ini pemukiman. Situs pemukiman iki ditemokake kekubur sangisore endapan bledug panas piroklastik sing kandele 4 nganti 7 meter. Situs liangan iki disebut situs pemukiman merga isine lengkap. Ana tipak lahan pertanian kuno, tipak perumahan, papan sembayangan, nganti petirtaan ana kabeh ning kene. Ya kayak sing tak rembug karo Mas mau kan berarti Temanggung, Wonosobo, Dieng. Nek dipaculi kabeh ya jane pemukiman karo candi, ketemu sih. Merga ana ning sak ngisore lemah, Gowruk jero merga ana letusan Sindoro. Gunung bledos sing diceritakake ing Prasasti Rukam diperkirakno yaiku Gunung Sindoro. Ing taun 908 prasasti Wanua Tengah telu digawe. Prasasti iki isine luwih jangkep tinimbang prasasti Mantiasih lan prasasti iki dadi gathukane prasasti Mantiasih. Desa orang-orang boleh desa. Dukuh soalnya. Aku saiki ning Desa Kedung Lo, Temanggung. Ngendi prasasti Wanua Tengah dhisik ditemokake ning kene. Prasasti iki nerangake yen Rake Panangkaran menehake sawah ing Wanua Tengah minangka sima utawa tanah bebas pajek kanggo dibangun wihara ing tlatah Pikatan sing dibangun dening Rahyangta Ihara, adike Sanjaya.
Ing taun 1909 ngadeg dinasti Fatimiyah ing Tunisia sing alirane Syiah Ismailiyah. Dinasti iki didegake dening Ubaidillah Al-Mahdi sing duweni klaim minangka keturunan Fatimah Az-Zahra lan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Mula dinastine dijenengi Fatimiyah. Dinasti iki ngalami kejayaan nalika mindah pusat pamarentahane menyang Mesir. Dinasti iki dadi tandingane kekhalifahan Abbasiyah sing ana ning Baghdad sing alirane Sunni. Ing tanggal 21 November 1910, Sri Daksotama Bahubraja sing sadurunge minangka Mahapati Raja Balitung ngetokake prasasti Tajigunung sing isine babagan bebasake Desa Tajigunung dadi tlatah Sima. Babagan iki dadi pitakonan ing ngendi sejatine Raja Balitung nalika kuwi. Ing taun sing padha yaiku 1910 ing Prancis didegake biara Cluny dening William Pierce. Ngadege biara iki minangka tandha awit dianakake reformasi gereja ing Prancis sing nolak dol tinuku jabatan imam lan nolak sekte Nicolaitans sing ngolahi tumindak amoral lan toleransi panyembahan brahala kaum pagan. Gerakan iki bakal nguatake kekuasaan Paus ing Eropa ing abad-abad sabanjure. Ing taun 1911, Raja Prancis menehake tlatah lor marang pemimpin Viking Rollo kanggo ngendhegake penjaraan saka bangsa Viking. Tanah iki jenenge bakal dadi Normandia sing tegese tanahe wong North sing tegese lor. Ing tanggal 11 Februari 1913, Sri Daksotama ngetokake prasasti timbangan wungkal lan nyebut jenenge kanthi aran Sri Maharaja. Iki tegese dekne wis munggah ke Prabon ngganteni Raja Balitung. Ora diterangake piye proses pergantian kekuasaan iki. Hipotesaku ana sawijining intrik politik antarane Daksotama karo Dyah Balitung utawa iso diarani kudeta damai. Pituduhe ana ing penanggalan prasasti sing ditokke Daksotama sing ora maneh nganggo taun Saka nanging nganggo kalender Sanjaya Warsa. Iki durung akeh sing ngerti nek ing Jawa nate nganggo kalender iki. Taun 1 Sanjaya Warsa yaiku taun 717 Masehi. Iki minangka taun munggah keprabone Sanjaya dadi raja ing Medang marisi tahtane Raja Sana. Dadi iki minangka kampanye politike Daksotama kanggo legitimasi yen dekne kuwi minangka keturunan sah Sanjaya. Yen Dyah Balitung kanthi nulis silsilah, nek Daksotama nganggo kalender. Pituduh liyane ana ing isi prasasti Tajigunung. Ing ngendi saliyane ndadekake Desa Tajigunung minangka desa perdikan, dekne uga netepake Desa Gurunwangi, desa panggonane Raja Gurunwangi sing biyen mlayu saka kraton. Ing taun 1914 ing Sanur Bali digawe prasasti Blanjong dening Sri Kesari Warmadewa. Iki minangka tulisan paling tuwa sing ditemokake ing Bali lan dadi pratandha ngadege dinasti Warmadewa. Saka jenenge diperkirakno Warmadewa isih duwe gegandhengan karo Sriwijaya lan agama Buddha. Ing tanggal 12 Juli 1919 digawe prasasti Lintakan. Sakliyane critakake babagan tanah perdikan ing Lintakan, prasasti iki dadi pituduh munggah keprabone Raja Anyar ing Mataram kuno aran Rakelayang Dyah Tulodhong. Dyah Tulodhong kuwasa nalika kahanan Medang lagi ora stabil merga kahanan gunung mledhos lan kahanan politik sing uga ora stabil njaba jero. Ing jero ana intrik kekuasaan sing padha ngeklaim turunane Raja Sanjaya, dene ing jaba awit ana serangan-serangan saka mantan aliansine Medang, yaiku Sriwijaya. Taun lengser keprabone Dyah Tulodhong ora iso dipesthekake merga minime sumber. Ing taun 1917 kerajaan Inggris didekne dening Athelstan sawise naklukake Northumbria. Sadurunge kuwi kerajaan Inggris kepara dadi akeh kerajaan-kerajaan cilik Anglo-Sakson. Ing taun 1928 jeneng panguwasa Mataram kuno wis ganti dadi Sri Maharaja Dyah Wawa. Iki katulis ing prasasti Ulaan sing digawe tanggal 14 Februari 1928. Prasasti iki nyebutake yen Dyah Wawa kuwi anake Kriyan Landean sang lumah ring alas. Dadi jelas dekne dudu anake Raja Dyah Tulodhong, raja sadurunge. Sumber liyane sing nyebutake jenenge yaiku ing prasasti Sangguran sing ditemokake ing tlatah Batu, Jawa Timur. Ing prasasti iki uga disebutake salah siji pejabate yaiku Rakyan Mahapatih Ihino Empu Sindha.
Prasasti iki uga dadi pituduh yen Kerajaan Medang wis awit ekspansi menyang Jawa Timur. Dyah Wawa bakal dadi raja pungkasan Mataram kuno era Jawa Tengah. Dyah Wawa dadi raja mung setahun. Ora jelas sebabnya kenapa. Salah siji teorine yaiku merga kebledosan gunung. Ing taun 1929, Empu Sindok sing katulis ing prasasti Cangguran minangka Mahapati Dyah Wawa banjur dadi raja ing Medang. Sumbere saka akeh prasasti sing digawe ing taun 1929, kayata prasasti Gulung-Gulung, prasasti Turian, prasasti Sarangan lan prasasti Linggasuntan. Empu Sindok dadi raja sing mindhahake pusat kerajaan Medang utawa Mataram kuno, ibumi Mataram saka Jawa Tengah marak menyang Jawa Timur. Nalika Empu Sindok dadi raja ning Mataram kuno utawa ning Medang, dheweke langsung ngecakake rencanane kanggo mindah kerajaan saka Jawa Tengah menyang Jawa Timur. Dhisik urung ana pembagian wilayah kuwi ya. Nanging saiki awake dhewe kenal Jawa Tengah lan Jawa Timur. Nah sing dituju yaiku tanah sing saiki melu tlatah kabupaten kayata Jombang, Madiun, Magetan. Lan sabanjure Empu Sindok ngganti jeneng kerajaane saka Medang utawa Mataram dadi Kerajaan Tamulang, mergo ibukotane ning Tamulang. Lan ngedegake dinasti anyar sing jenenge dinasti Isyana. Prasasti Turian nyebutake yen kratone didegake ing Tamulang. Utawa kira-kira miturut Profesor Bukhari yaiku ana ing desa Tembelang, Kecamatan Tembelang, Kabupaten Jombang. Nah, saliyane nyebut jeneng Tamulang, para sejarawan uga akeh sing isih nyebut kerajaan Empu Sindok iki aran Mataram kuno utawa Medang. Kuwi ana ning prasasti ya jeneng Medang lan Mataram kuwi. Akeh teori sing dadi penyebab pindahe pusat kerajaan yaiku mergo mledose Gunung Merapi lan gunung-gunung liyane lan uga mergo serangan saka Sriwijaya. Miturutku ya iso wae mergo kekarone. Nalika kuwi seserawungan kerajaan Medang karo Sriwijaya sing sadurunge banget rakete nalika jaman dinasti Syailendra iki wis awet renggang nalika kekuasaane pindah ing raja-raja Hindu. Kalbu Empu Sindok. Mula diperkiraakno wis awet ana serangan-serangan saka Sriwijaya ing jaman raja sadurunge Empu Sindok. Pindahe Medang ning pelosok Jawa Timur iki ora ngalangi niate kedatuan Sriwijaya utawa Malayu kanggo tetep nyerang Medang. Serangan Sriwijaya marang Medang ing jaman Empu Sindok kasil digagalake dening pasukan Medang sing disengkuyung karo warga ing tlatah Anjuk Ladang. Atau nek saiki ya kuwi tlatah Nganjuk. Saengga pasukan Sriwijaya lan Melayu pungkasane kalah lan balik maneh ning Sumatera. Ing taun 1930, bangsa Viking ing Islandia ngedegake Althing, yaiku sawijining parlemen. Iki dadi parlemen nasional paling tuwa sak donya sing isih ana nganti saiki. Ing taun 1937, Empu Sindok awit nata pamrentahan sing stabil ing Jawa Timur. Dekne gawe alat-alat pertanian ing sakupenge Kali Brantas lan bangun akeh candi sing digawe saka bata. Beda karo jaman Jawa Tengah sing bahane saka watu andesit. Salah siji candi saka bata sing duwe gegandengan karo panyerangan Sriwijaya yaiku Candi Lor. Didirikan oleh Empu Sindok pada tahun 937 Masehi. Ya. Itu yang latar belakangnya karena adanya serangan dari tentara Melayu dari kerajaan Sriwijaya. Empu Sindok itu perang, maka dia dibantu masyarakat Anjuk Ladang maka menang mendirikan sebuah candi dan sekaligus sebagai cikal bakal berdirinya Kabupaten Nganjuk. Kabupaten Nganjuk. Karena di sini dulu ditemukan prasasti Anjuk Ladang. Yang menggambarkan hari jadi Kabupaten Nganjuk. Hari jadi Kabupaten Nganjuk berdasarkan prasasti Anjuk Ladang. Mergo jasane tanah kuwi didadekake tlatah perdikan. Ing taun 1943, pusat kerajaan Medang pindah maneh ing Watugaluh. Sumbere yaiku prasasti Paradah. Diperkiraake dununge saiki ana ing Desa Megaluh, Kecamatan Megaluh, Kabupaten Jombang. Ing taun 1945, dinasti Buyid saka Persia kasil naklukake Baghdad lan ngrebut kekuasaan politik ing kono. Para khalifah Abbasiyah sabanjure mung dadi pemimpin agama lan spiritual. Dene kekuasaan politik lan militer dikuasani dening para emir saka dinasti Buyid.
Ing taun 1947, putrine Empu Sindok aran Sri Isana Tunggawijaya kuwasa ing Medang bareng karo sing lanang, yaiku Sri Lokapala, priyayi saka Bali. Kekarone banjur duwe anak, Sri Makunta Wangsawardhana. Makunta Wangsawardhana, putune Empu Sindok, uga banjur mimpin Medang lan ngalami mangsa sing tentrem. Sri Makunta Wangsawardhana banjur duwe anak lanang lan wadon. Anak lanange jenenge Dharma Wangsa Teguh lan sing wadon aran Mahendradatta. Dharma Wangsa Teguh bakale dadi raja Medang sabanjure, dene Mahendradatta dipek bojo raja Bali aran Udayana. Menggone Udayana lan Mahendradatta bakal duwe anak aran Erlangga. Ing taun 1955, Raja Otto siji saka Jerman kasil ngalahake bangsa Magyar Hungaria lan ngendheg invasine menyang Eropa Kulon. Kedadian iki diarani pertempuran Lechfeld. Raja Otto siji dianggep kasil nyelametake kekristenan Eropa. Ing taun 1960 Masehi, sakwise dinasti Tang runtuh lan ngalami ontran-ontran, Jenderal Zhao Guanyin kasil nyawijake Cina maneh lan ngedegake dinasti Song. Dene ngawiti era sing stabil lan ndadekake kemajuan teknologi ing Cina, kayata penemuan kompas. Ing jamane populasi ing Tiongkok dadi tambah mludak. Ing taun 1962, sawise kasil ngrebut maneh tlatah Fransia Kulon lan Tengah, Otto siji diwenehi mahkota kaisar dening Paus. Iki ndadekake Kekaisaran Romawi Suci sing bakal dominasi politik ing Eropa Tengah nganti 800 taun sabanjure. Ing taun 1969, Kekhalifahan Fatimiyah kasil naklukake Mesir lan ngedegake ibu kota anyar ing kono sing diarani Al-Qahirah. Kutha iku saiki diarani Kairo. Lan ing taun 1970 ing kono dibangun Universitas Al-Azhar sing awitane minangka masjid sing uga dadi pusat pasinaonan. Ing taun 1987 Hugh Capet dadi Raja Franka. Iki dianggep minangka awitan kerajaan Prancis sing saknyatane sing kasil ucul saka Kekaisaran Karoling utawa Charlemagne. Ing taun 1988, Pangeran Vladimir Agung saka Kerajaan Kiev mlebu dadi penganut Kristen Ortodoks, kaya sing dianut ing Bizantium. Dekne banjur mbaptis rakyate kanthi massal. Prastawa iki bakal mbentuk identitas budaya Rusia lan Ukraina modern. Ing udakara taun 1990-an, Raja Dharma Wangsa Teguh, putu buyute Empu Sindok, munggah ke Prabon ing Medang. Dene duwe ambisi sing gedhe kanggo nyaingi kejayaan Sriwijaya. Dharma Wangsa Teguh nggawe undang-undang hukum kanthi sistematis lan nulisake ing kitab sing jenenge Civacasana. Ing babagan budaya dekne uga mrintahake kanggo nerjemahake epos Mahabharata menyang basa Jawa kuno. Proyek iki rampung ing taun 1996 sing bakale dadi bahan crita ing wayang kulit. Saliyane kasil mbangun kawruh sastra, ing jaman Dharma Wangsa Teguh uga akeh dibangun galangan kapal sing bahane digawe saka kayu jati. Wong-wong Medang akeh sing mergawe dadi tukang gawe kapal. Dene sing awake gagah dilatih dadi prajurit sing bakale kanggo ngisi kapal kuwi. Dadi sakliyane kapal dagang uga kapal perang. Medang kasil nguasani daerah-daerah pesisir lor Jawa lan jalur perdagangan ing Laut Jawa. Ing taun 1990 nganti 1992, Dharma Wangsa Teguh ngirim pasukan angkatan laut kanggo nyerang kerajaan Sriwijaya ing Sumatera. Nanging serangan iki isih durung kasil ngrebut kekuasaan Sriwijaya. Serangan iki ndadekake Sriwijaya dadi dendam karo Dharma Wangsa Teguh. Ing taun 1000 Masehi, ana wong Viking aran Leif Erikson nganakake pelayaran saka Greenland lan kasil mendarat ing Finland utawa Newfoundland, Kanada. Dekne dadi bangsa Viking pisanan lan wong Eropa pisanan sing kasil ngidakno sikile ing tlatah benua Amerika. Iki kedadian 500 taun sadurunge Columbus. Ing taun 1016, Raja Dharma Wangsa Teguh mantu. Dekne lagi nikahake putrine karo pangeran saka Bali yaiku Erlangga, anake Raja Udayana sing ora liya isih ponakane dhewe.
Nalika nembe resepsi, ujug-ujug dheweke diserang dadakan dening para prajurit sing kasil ngorak-arik kraton. Darmawangsa Teguh sedo ing serangan kuwi. Ibu kota Medang kasil dijur lan akibate kerajaan Medang dadi runtuh total. Raja Darmawangsa Teguh dadi raja pungkasan saka kerajaan Medang utawa kerajaan Mataram kuno. Pangeran Airlangga mantune Darmawangsa Teguh sing isih nom kasil mlayu menyang alas sing diarani Wanagiri bareng karo punggawane aran Narotama. Airlangga iki jano isih pernah ponakan mergo garwane Udayana kuwi adine Darmawangsa Teguh, asmane Mahendradatta. Nah, ing ngendi dununge Kraton Medang sak ngisore Raja Darmawangsa Teguh? Nah, kira-kira ana ing kene. Aku lagi ning Patirtan utawa Petirtaan Dewi Sri, dununge ana ning Magetan. Nah, ning sebelahku iki juru pelihara Pak nggih. Nggih. Nah, Sedangkan Dewi Sri itu peninggalan abad 9, mungkin di sini ada tahun jakanya. Kalau dimasukkan ya tambah 78 tahun, berarti sekitar abad 9 atau 10 awal gitu. apa itu berarti era kerajaan Mataram kuno Pak? Nggih, Mataram kuno Atau nggih, ini Medang. Mataram Hindu nggih. Medang. Kalau nggak salah itu berarti era Darmawangsa Teguh nggih. Karena petirtaan kan biasanya di lingkup kerajaan apa? Ya, mungkin kan pertirtaan sebesar itu kan nggak mungkin kalau taraf kecamatan atau desa kan nggak mungkin, paling enggak ya Paling nggak kerajaan ya. Candi Simbatan utawa sing saiki luwih populer kanthi sebutan Petirtaan Dewi Sri minangka salah siji situs sejarah sing ana ing Kabupaten Magetan, Jawa Timur. Ada dasar inskripsi sing ana ing miniatur omah sing ditemokake ing kene, katulis angka taun 905 lan 917 Saka. Yen dikonversi ing taun Masehi, kuwi berarti taun 983 lan 995 Masehi. 983 kuwi jamane Makunta Wangsawardhana, putune Mpu Sindok. Lan taun 995 kuwi jamane Darmawangsa Teguh, putu buyute Mpu Sindok. Taun 995 kuwi 3 taun sakwise prastawa panyerangan Darmawangsa Teguh menyang Sriwijaya. Lan 11 taun sadurunge runtuhe kerajaan Medang utawa Mataram kuno. Saka artefak sing ditumpuk ing pinggir Patirtan iki iso dingerteni yen papan iki dhisik minangka candi utawa papan penting kerajaan. Lan saka situs liyane sing ana ning Jawa Timur, situs iki minangka situs sing taun keterangane paling cedhak karo kedadean runtuhe kerajaan Medang. Sing sumbere ditulis ing prasasti Pucangan era Prabu Airlangga. Dadi iki alasanku kenapa aku nganggep yen papan iki minangka papan penting sing dadi seksi sejarah runtuhe kerajaan Medang. Banjur sapa sejatine pasukan sing kasil nyerang lan mungkasi kerajaan Medang kuwi? Iki bakal tak wedhar mengko ing video kerajaan candake. Mula ben ora ketinggalan, monggo sampeyan iso like, subscribe lan uripno notifikasi lonceng. Matur nuwun wis ngancani aku nganti pungkasan. Salam Karahayon, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.